kok iso lamang gorong brai saiki wis brai. Sik tak hitunge penontone. Kabeh mule. Oje. Ya alhamdulillah. Bengi iki ana hiburane campur sarian. Sing nanggap sapa? Oh. Bapak Guru Sudarwanto sing duwe hajatane rakya sunatan. Tak dongak-dongakno muga-muga leber kae pangeran. Amin. Wijaya campur sarine muga-muga akeh tanggapane amin. Alah rek idep-idep melekan cek kenal dulur kene kabeh. Aturi pinarak ingkang sakeca monggo mirengaken kidungan kula. Nggih niki dulur pagelaran kula campur sari gawe jaya pinaringan asma. Kita urip dulur ayo padha sing ati-ati aja nganti salah momong jiwaraga iki. Hubungan karo sapa wae dulur ayo padha saling mengerti senajan cuma ngomong sak ngomong aja ngelarakno ati. Kita ngailing ana dulur menungso urip bakal mati tapi nek wis wayahe mati ora kena disama ayane. Sing penting kita kabeh ayo padha gawe paugeran siji yaiku ayo manembah malang ilahi Rabbi.
Kita urip no alam donya ayo sing seneng ndedonga kita ndedonga nang sengku hawaso supaya rumah tangga kita sak anak bojo kita diparingi selamat ana alam donya ana istilah tangga ya digotong ya disangga nek kita urip aja nganti gelo nek tanggane repot ayo padha mara nek repot direwangi saiyeksae kopraya sik dulur hop goro aku rondok seri Allahu Akbar nggih ngapunten wis suwi gak tanggapan nggih suwi gak tanggapan pisan sing ndelok do mulih kabeh tapi alhamdulillah gak apa-apa cek akeh lanange nek kono cek akeh wedoke cek akeh mpun kondur riyin mungkin sareng kula nggih buyar dilungkas sak jam kas nih mboten napa-napa alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dijawab toh Pak Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, salah pintere. Ruwenya sing jawab salamku tak dongak-dongakno lunas utange Allahumma amin. Panjang umure Allahumma amin. Kathah rezekine Allahumma amin. Tapi aku dumono rek. Masyaallah alhamdulillah. Niki sakniki pun setengah rolas Pak Bu nggih. Lho, setengah rolas. Aku tak nyeluk kanca, tak jake guyon ngoten lho nggih. Sing lucu-lucu tak tokne. Mun nek aku ijen ku sapa sing guyu ku. Nggih kenal sik nggih nami kula Cak Subur. Anake Mbok. Griya kula Jombang. Nek jenengan tindak Jombang mampir ngene kula. Omah kula persegi. Ngarepe kaca-kaca enten taman bunga. Nggih niku kantor polisi. Omah kula sing ngulon titik. Wis, gak akeh-akeh. Ayo ngetokno kanca. Wiwit biyen mula aku rak wis kandha. Aku wong nista tanpa bondo donya Joko melarat wong tuamu pangkat aku rekoso urip wis mulya iki wis wantine kowe didhawuhke karo priya bagus sing padha sugih ora nyono lan ora legewo ayen sliramu eko polokrama srengenge ngulon parane yen wangi rembulan jenenge kaya ngene rasane wong ora duwe tresno tenan kok anggere
tuntung kentak pret tuntung kentak pret kok gak isin urip kok gak isin wis gerang gaplok kok jek joget ae sapa isin awakmu awakmu goblok lah kok goblok apa aku nek arek karewangi isin sing bayar mekar kona oh duwe utang mekar aku dapat gak ngono oleh kunci rowe lili gak karu-karuan kena bayar syariah bareng utang iku aja akeh-akeh ana mekar ana syariah ana BRI ya macem-macem bingung kon lah apa bingung erek-erek wis cair kok 5 juta erek 5 juta cukup fotokopi KTP wis dadi nang BRI ada sertifikat lah tapi erek oleh 5 juta tapi nek pas gak iso bayar terus piye ya tanggung renteng tanggung renteng iso gak iso ya apa yang ini sing bayarane gede iya bayarane gede yo ngene iki lho sing marahi apa aku lapo aku lak petik barang wangi gak karu-karuan rene kulak petik Loh kok iso kulak petik ngerti ta regane petik meke petik gede cilike petik regane iso ta yo kadang iso kadang enggak sembrono angel lho kulak petik ku angel sapa ngomong angel tafsirane rego iku lho tafsirane lha apa bingung-bingung pokoke gak erek-erek ya cair nek wis iya dimak gede baune cocok gawane oleh nek bapur kan gembol jabang bayi lanang kabeh kon aku wingi ku isin perkara petik perkara petik lha kok isin iki lho gak isine apa bojoku gak tau nyelathu aku dicelathu petik entek-entekan awakmu dicelathu petik kok petik iso nyelathu anu kon gak ngono sik ya apa isin ya apa kan petik kuwi kate ngendhok tak sogo titik tak lebono tarangan tak kurungi dikurungi terus tak buka wis ngendhok terus metu teko ngendhok aku dicelewatu ya apa nek nyelathu ogok tok goblok iku kok ogok tok iku ngono gak ogok tok apa unine gogok petok ngono lho goblok kan iku gak ogok tok enggak gogok tok mari ngono gak suwe aku mlebu nang omah terus manukku puter ngelokno aku manuk puter ngelokno ya apa nek ngelokno empuk jero cerot gendeng lele es kok lho mang aku gorong metu gak no es metu saiki aku ndukur es teko ku gerukok ayo nglapo kok empuk jero cerot aku empuk jero kok niku wis aneh-aneh ya kan aneh petik ngelokno manuk ngelokno kon iki kementus maksudnya ya modele kupule lincip dawa kaya ustad lho kepengin tajak selawatan ta kementus lha awak dhewe iku serba bisa apa maneh tentang agama Islam ngerti kabeh sak empot-empote ngerti aku lho temenan lho nek tak takoni gak iso isin lho kon ambek wong Maja Wirya Salatullah salamun ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ayo gak iso tak awakmu lara iso sapa gak iso awakmu kon dan lha kene perkara agama iso kon ate ancene pinter temen agama nek takon gak iso kisinan kon lho masalah agama ngelontok awake dhewe iki anake mudin Dik anake mudin kementus jek nek ancene kon anake mudin jek wong sembayange ngadep nang ndi ngulon goblok ini cari sembah pinter lah putune mudin lha takono sampeyan iki wong sembayang kabeh yang madhep mulon alah wong ki goblok ngono kok ngomong lha kok iku iso nyalano kudu ra benerno lho ya iya sih kok sembayang madhep nang ndi blat tuman kon iso lipat do nguloni goblok ya ayo ngulon yo gak iso yo keblat umpama salat asar usolli fardhul asri arba'a rakaatin mustaqbilal ibu lagi ada mamuman lillahi taala mosok usolli asari nguloni aku
Oh, kalaku ya teko iku mang lho, nguloni iku mang lho. Lah iya ngono sih. Sembrono peringisan. Kok gak pringisan. Lho takono dhek sapoele untungmu tak Aku jawab. takon. Takon. Kirik najis ta gak? Kirik. Kirik ku najis tapi bukan najis biasa. Najis jenenge mugolado. Najis mugolado. Aja metiti-metiti matamu mecetat. Bukan tak genahno. Sik. Sing ngerti awakmu. Najis mugolado iku salate gak iso sah nek gak dibaca ping 7 nganggo pasir ambek air. Lah nek wis ana pasir kene semen dicor pisan gak apa-apa. Lho gak ngono kan tak cek iso awakmu cek ngerti. Sih. Gak ngerti opo. Nek jane kon ro temen nek kirik iku najis. Ya najis mugolado. Sopo sih karo nek kirik iku najis? Sore mang, Sore mang Wak Mudin kate musala sembayang. Wak Mudin arep budal nang musala. Terus Ana arek nom-noman golek kirik Wak Mudin liwat nggo pondasi najis ta gak? dosa iku dosa iku najis mugolado. Kandhanono Wak Mudin paranono. Den iku ngono najis mugolado. Goblok kene lho iso nyalano Wak Mudin. Kandhanono kok salate gak diterima karo Gusti Allah iku kok. Kene iki lho goblok ngene lho kok iso. Lho diomongi jarene. Wong jare putune Mudin. Lu ngono ta aku ngomong. Sik balenono. Kirik iki najis ta? Najis mugolado. Ya sopo sing karo nek kirik najis. Tapi temen aku. Sore mang Wak Mudin kate nang masjid. Kate nang masjid, kate nang musala. Ono arek nom-noman golek kirik. Beleh kirik. Wak Mudin liwat nggo pondasi najis ta? Dosa iku dosa. Jare dosa. Dosa ngen najise mugolado. Ora najis biasa, najise mugolado. Temenan Sano Mudin kandhanono salate gak ditampa Gusti Allah. Sing goblok awake iki. Lah iya lho. Anake Mudin. Gak sih, jelasno. Sing genah, sing jelas. Lah sing kena jelas. Sore mang Wak Mudin Kate salat. kate salat nang musala. Ono arek nom-noman beleh kirik. Beleh kirik, Wak Mudin liwat nggo pondasi najis ta gak? Wak Mudin liwat nggawa ndase kirik. Lah sing ngomong nggo pondasi kirik sapa? Wak Mudin nggo pondasi dhewe dosa. Kok kudu tak il. Lho ngene iku gak isine putune Mudin. Dadi Mudin mang gak nggawa ndase kirik. Lah sing ngomong nggo pondasi kirik sapa? Dadi nggawa ndase Mudin dhewe. Ya gak najis sing ngono. Gak najis ya? Gak. Lah nek najis sapa gelem dadi Mudin pedhoti kabeh ngono. Aku tiwas deg aku ngrasakno Mudin sakno salate kulo gak sah. Masih kon iso ngono. Aku ya iso. Iso apa? Iso apa kon? Mangan. Mangan apa? Kon tak kandhani. Ya apa ya apa? Opo nek ngaji sampai 30 juz, 40 juz. Lho iya cene Quran sing Iku sakmono sampai kandele. rong dina, telung dina. Iku 30 juz. Quran iku 30 juz sakmono kandele iku. Aku maca awalan mbek akhirane sampai berang gak sampai 5 menit. Mentah. Lha iya Quran sakmono kandele awal sampai akhir. Gak sampai 5 menit. gak sampai 5 menit lah apa sampai pirang-pirang dino. Ojo sik buktekno iki wong sampeyan iki lho ya. Aja isin-isin aku lho ya. Lah, apa Aku sih? soalnya ya pinter agama. Iya. Awalan sampai akhiran Iya. gak sampai 5 menit. Gak. Ayo coba aku pengen ro aku. Lah ini sawangan kok meletin. Ayo awalan sampai akhiran. Ayo mulai. Ya apa kok kawita? Ora. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Dadak. Bismillahirrahmanirrahim. Betul. Shadaqallahul adzim. Lapo? Aduh, Mbok. Nek ngomong metenteng Quran 30 juz kandele sakmene awalan akhiran gak sampai 5 menit. Lha iku mong ya apa? Awalane sing ndi? Awalane sing ndi? Bismillahirrahmanirrahim. Akhirane. Shadaqallahul adzim. Kok sing goblok iku kon? Lah tengah iku lho ndi? Lho karo aku tengah. Aku kurang delok tengah. Lho ya apa? Jarene pinter kok. Wis nyanyene kon pinter kon biyen sekolahmu iku apa sih? Lho SMA. Pirang tahun? Ya 3 tahun. Lho wong SMA 3 tahun nek dipamerno aku. Lah terus awakmu sekolahmu apa? SD 7 tahun. Lah wong SD 7 tahun sama ngempros ning ngomong. Saiki ngono lho. Nanti Gus. Ya. Ya iki sing garai. Ya iki bose ta iki.
Ya, lah. Jas, Ya melok munggah lho bos rene bos gak tanggung jawab belas. Lah, bayarane ndi bayarane? Kongko tak amplopi. Ah. Siji ku gurung sing digawe. Gurung sing digawe. Tak mlebu dhisik. Kon nyawer Sampe ngono rae mlebu masih Joko dagelan. kowe, ya. Nanti tonggoku mang Bu. Sapa ke mang? Bukan tes. Ayo, nang munggah. Lah ngono iku mang jarene yo. Saiki gak I love you full. Wae. Nggih, ngapunten derek-derek ben enten sing rondo niki duda. Lho, aku di Bojone pun didolno beras. Ajek gurung satu sih anjene. Tak kandhani. Saiki nek kon isih 3 tahun berarti kon pinter. Pinter. Aku takon. Ya takono. Apa sing ditakono? Kon iku takono nek aku iso tak jawab ngono lho. Kewan opo sing gak iso mlaku? Bongko. Kewan. Ya 3 tahun SMA lah pinter. Kewan sing kenek stroke. Alah, salah. Kewan kok disikil. Wong kewan ono sikile, ora tak gak. Nek gak iso ngomong SD 8 tahun, kon 3 tahun akeh aku goblok. Kewan sing gak iso mlaku. Sapi. Lha sapi tambah turu bacot delik. Sapi kuareken. Alah yo gak. Bisa tak gak? Wis gak iso kalahku. Tak balekno kewan opo sing gak iso mlaku. Kodok. Ya jawabnya simpel kodok. Ora iso. Gak iso sih. Goblok. Wong kodhok kok gak iso mlaku. Banter mlakune sampe ambek kono. Kon tumon kodok mlaku. Lah iya banter. Ya salah wong mencolot. Kodok kan mencolot gak mlaku ya. Ya tapi kan yo kono. Lah iya gak mencolot gak mlaku nek kodok mlaku kok kaya kon mekeh. Ya wis kalahku kok mencolot iku mang lho. Jarene pinter. Alah badean ngono kecil. Wong nyambut gawe apa sing gak iso maju? Boko. Wong nuku cilik-cilik. Gak iso. Dodol bakso Gak iso. cilik-cilik. Tak balekno. Wong dodol apa? Wong Wong nyambut gawe apa sing gak iso maju? Kalau mancing kalau si bener. Kalau si mancing kalau si bener. Lah kok iso? Lah iso mancing nek maju ak kejegur goblok. Oh, mang gak gelem ngulangi aku. Ngene goblok. Sebabnya apa sih? Apa? Entut kok mambu. Jemberi wong Ya iki. aku lek takon sih. Bedekan kok jemberi wong. Iya kan jemberi sih. Iki akeh wong lho gak isin ta. Lah iki apa? Aku lek takon. Iya. Bisa tak gelang Ya apa, Mang? sebab apa entut kok mambu agak enak. Nek mangan iku lho kuwareken. Alah yo gak. Mangan enak-enakan. Gak iso. Wis gak iso wis aku tak balekno. Sebabe apa entut kok mambu? Gak diinget-ngeten tak gak mambu tak kono. Diinget. Entut ngeten tak gak mambu. Goblok. Oh iya sih, kayak sego karene sore diinget, esuk gak mambu. Iya. Jangan lodeh karene sore diinget, esuk gak mambu. Lah entut iku ya diinget. Ingat. Lho tahu aku. Aku tahu. Tahu ah. Temen aku pas mudhek-mudhek kotengku ngene aku mlaku nang ngene latar ngono, nggawa kompor. Iya. Tak dekek nang ngene latar tak agakno blek aku terus mekangkang. Nek kon wis mengangkang kok ceprot ndokmu. Muni kretek-kretek. Iki gak ngertek-ngertek apa kecerit. Wong ngono jare pinter iki tambah wangel maneh. Ya apa, ya Tambah apa? gak ngatasi utekmu. Ya apa ya apa. Pertanyaan telu jawab situ. Ya gak enek. Ya Pertanyaan ana. telu jawabane ya telu. Gak iso. Situ. Di situ. Lho iki sapa? Ya iki pertanyaane metu. Pertanyaane metu. Ono arek iso kok tambah cepet bae nang wedok. Iku untu tak juglo. Lah apa diber-ber? Hah? Aku kan maca polisi. Polisi untumu. Wong arane maca puisi ya polisi. Ngene. Aku diber-ber apa? Kan iku lapo? Yo ber-ber sapa? Sing sunah njaluk maca polisi untumu. Oh, kongkon maca Polisi. Polisi untumu. kabeh. Puisi.
Maca Wong puisi. maca puisi ya polisi. Ayo, kelari iki iki lho. Sing ya puisi ku. Iku. Untune sing garaimu. Puisi. Pu I si. Polisi. Ya iya. Aja nek untune Paling wae. ya. Wis Nek dremes kene budal mau untune dirangano gawe udanan. Aku tak maca. Puisi. iya maca puisi kaya arek TK Karo bareng ngono. ngono. Arek SD bareng ngono. Aku mati bayari. Iya. Aku nak dibayari. Iya. Ah, iya maca polisi. Maca puisi tarungane. Sakaremu wis. Wah lawanku. Wah, lawanku. Iya iya iya. Engkau lah Yang pantas disebut pahlawan. ikut pahlawan. Selama 350 tahun bangsa kita dijajah oleh bangsa Bendara. Bendala untung. Kok benda? Belanda bendala. Kok bendala? Ini wong kuning-kuning lho. Iku londo Belanda goblok. Ha iku. Belanda. Ya, Iya. di waktu itu bangsa kita berhasil mengusirnya. Mengusirnya. Lalu Lalu datanglah penjajah dari bangsa Jepang. Jepang untumu. Wong Jepang e Jepang. Sing wong ndek-ndek Iku Jepang goblok. Nah iya iku. Ya iku Jepang. Jepang. Di waktu itu bangsa kita berhasil Mengusirnya. dengan semboyan rawe-rawe ratas Malang Pandaan yang Sidoarjo. Ngernet. Kok iso ngernet tak jabut untumu bongkok kon kok. Itu lho biasa itu. Iya, Malang-malang Rawe-rawe ratas Malang-malang putu. Lah. Malang butuh. Betul. Malang. Contohnya Contohnya. yang berdiri tegak di tengah-tengah kota Surabaya. Surabaya. Itulah Tugu Pahlawan. Pahlawan. Tugu pahlawan. Sing nyorong rombong, Itulah bakul bakwan. Cocok. sing maca puisi. Untune kedawan. Apa kedawan? Lah ya bener sih, wis bener. Sing nyorong rombong bakul bakwan. Bakwan. Lah ya sing maca puisi ayo. Untune kedawan. Ayo cocok. Apa ya iku ngek? Tamen ngek. Masalah itu Jawa ya. Iya. Bojoku iki lho ngek. Aku lak budal nang tanggapan ki mangan. Iya. Kan suwe gak tau tanggapan ngek. Iya. Aku pamitan. Iya, Pak. Bojoku lak bekas penyonyo. Penyunyuk kakekmu penyanyi. Ya, Oh, bojone penyanyi penyunyuk. Penyanyi. penyanyi. Ya, penyanyi. Ondro. Ya apa? Aku budal. Budal. Aku kate tanggapan nang mbane conge. Oh iya. Terus ya apa Kok bojo? tidak nanti desa iki gak ro aku. Terus Apa? bojo aku Ojo melok. wirjo. Aku pamitan ya. Langsung ya. Bojomu ya apa? Pamitan bojoku langsung ngomong ngene jarene. Ayo. Langsung ndandutan. Oh. Dari gini. Disauri. Berangkatlah sayang, hati-hati di jalan. Enak ya. Jadi bojo Iki wae penyanyi. bojo. Loh, bukan Kok aku lu gak. Coba nyanyi ya gak usiamu tak kosok botong. tapi iku ngek ya. Jeneng aku tanggung jawab ngek. Iya. Aku tanggung jawab lanang. Langsung tak takoni, Iya. "Kodare nopo, Dik?" Weh. Sego ta? Mbak. Terus Aku yo. jawab ngek. Jawab apa? Aku jawab ngene. Aku tak minta oleh-oleh emas permata dan juga uang. Tapi yang ku harap hanyalah untukmu sayang. Kok kasane sayang untune. Hei, bojoku iku yo gak arep duwe. Lah iya. Temen tak kae duwe gak arep. Sing arep yo untukmu tok. Mergo nek iki kok ketata batu isik tok. Jabang bayi. Kadang-kadang koyo trotok. Aku Ya. tak nyanyi sing enak. Ya, Ya lagu sing apa? enak, sing enak. Campur sari. Apa? Campur sari untumu. Kok ngarani campur sari? Campur sari. Campur sari. Ora judule. Ya apa? Suwi-suwi. Wes. Kok ngarani sumi-sumi ya suwi-suwi. Sumi. Ya. Dek kowe pancen asu. Yen kowe guyu Ketok untu
Dik. Oi, pancen ayu. Ya, ayu. oi guyu. Utumu metu. Kok iso utumu metu ae ngono. Yo gara-gara jane driwuni ae. Oh, nek iso. Ono kok mari rumput tok ae. Kang ngono Lagu apa? Lagu iku lagu kok. Apa? Wop. lagu wop. Ngarani pop gak lagu wop. Pop. Lagu Ayo, pop. ayo bola gusun kok. Iya, sing apa? Ngene RCTI. Iya. Wong pop Sing direk. ngene kok. Hai tukang ojek. Tolong anterin saya. Sip. Jalan rawa wewe. Apa? Ke jalan rawa wewe. Ora wae bebek kok iso. Lara bebek lara wewe. Bebek. Aku nek lho. Kok wewe. Wewe. Gak iso Kok iso bebek. wewe. Wingi Bukan wewe. Kono wae. Kok omah ketek sego. Iya, terus, Sampe terus. ngene. Was, Was. Ngarani Mas gak iso was. was, aku tukon. Was aku tukon sego wewe. Sego wewe. Ampun. Kok wewe ta? Lagu sego wewe. Bebek. Sego bebek. Wis sisan ya. Aku tak nyanyi lagu sing enak. Yo. Lagune dangdutan. Ya, sembarang. Lagune Cucu Dayati. Yo, cucu Jaya Jaya. Dayati. Cucu kayak sih ya apa sih ini? Sing judule penonton. Penonton, aku mohon maaf. Suaraku agak serak-serak basah. Apa, Bur? Serak, cek diatur kalau nek serak ku diatur ae cepet-cepet. Nah, nek serak aturin kono. Nek serak ngombe. Ah. Serak kudu ngombe, cek penak suarane. Enak ya. Serai ngombe. Nyanyi kok. Ton, Oke. aku mohon maaf. Share. Suaraku agak serak-serak basah. Loh, serak. Oke, serak ngombe mana? Ngombe. Oh, serak suarane. Serak suarane kon tek. Ngombe. Cek gak serak, penyanyi kok serak suarane. Penonton, Terus aku mohon maaf. share. Suaraku agak serak basah. Serak ngombe. Cepet. Cepet. Ngombe. Ngombe terus. Nek serak ngombe. Sip. Sing enak anu jajan apa serak? Sing penak. Kamu nggak? Aku ah. Nyanyi ngono. Ya, Sip. ayo. Penonton. Iya. Aku mohon maaf. Iya, betul. Apa kemang? Terusnya, Mang. Loh, Lah iya apa terus ya? lali. Ngarani goblok gak iso dobok. Lagu niku. Sik. Penonton, mohon maaf. Suaraku agak serak basah. Ngombe, Serak, serak. ngombe ya. Ngombe. Dintekno. Harus habis. Cek enak suarane. Sing enak suarane iki lho. Cek enak suarane, cek penak. Ayo nyanyi. Penonton, Iya. aku kelempokan. Lah kok kelempokan yo? Lah pempat lho. Oh seneng nek aku melembung kok. Lah ngono yo Kan kamu. aku lembung gak masalah. Apa? Kok nuntumu digawe ngeri. Ngopok. Iya sing ide aku mau cari ya. Yo gak apa-apa wis. Gak masalah. Apa? Gak masalah. Nyanyi sing enak. Nyanyi sing Aku tak enak. sing enak. Ya, nyanyi sing enak. Lagu apa itu waktu kecil? Apa? Waktu kecil. Apa? Lagu waktu kecil. Lagunya waktu kecil. Soalnya umurnya kan nyekel, gak so kecil, gak so... Aku tuh kecil. Sing cetha talane ngomong iku. Waktu ku kecil aku tak tahu yang mungil-mungil. Oh cinta sentil
gabut sih. Ono gabut tak gak? Kabut. Apa gabut iku? Aku dicek Gabut iku Waduhku, kabut iku jambut. Ora cetha belas ngono. Sing cetha nek nyanyi sing cetha. Lagu dangdut. Ah. Dangdut sing enak. Apa? Peluru dan kerang. Aku dari teluru dan kerang. Peluru. Peluru dan kerang lho. Ya iku. Ya iku. Tolong drame titik. Rame. Tenan dulu. Ya. Rek. Ayo. Ayo. Ureno. Kok topok iku. Bagaikan dentuman peluru perang. Sakit senengnya mana aduh men. Bani sih, bani. Ayo mulai. Bagaikan dentuman peluru perang. Di saat dirimu melempar senyuman asik. Rasanya ingin mati. Enggak Bongko ayo wis pengen mati wong potongan ya elek ae. Di istana hatimu. Ler ilir, wong sumilir, ha ijo, royo, asam kemanten. Ya apa sih rek kok blakrak ilir-ilir iku lho. Lah iku mang Jare peluru perang iku mang. peluru perang ilir. Becik. Pelurune dimut dadi kandas untu. Lah ya iku tinggal boboknya nih. Bur, ya apa ya apa? Ya apa ya apa? Aku nek tak terus-terusno kumpul kon stres aku. Allah. Aku yang ngene iki nek kumpul wong ngene-ngene. Kok kumpul kancane ae kok Ya, stres. kamu. Lu kira adek iki stres ngono gak ya? Ya gak stres lu tapi aku nek nuruti kono ambek bokir wah gak dadi dandanan. Lho, ya ojo Aku menghina. tak meleh. Ojo menghina kanca lho, Rek. Angkete omah ngono kaya-kayanan. Lalat. Mogele. Ngene lho kir-kir. Tonge ku atine elek ya. Ya gak maido, congek saiki memangnya sembarang duit, Iya, duit akeh. bener. Tapi ya gak oleh rek. Soale kanca kenthel kecili, paribasane ngombe wedang sak cingkir diombe wong loro wong telu. Mangan sego sak piring dimangan wong loro wong telu. Lah kok saiki omongane kaya ngono. Wah, terus ya apa iki? Ayo keputusanmu ya apa? Sing enak bur ya. Ya apa ya apa? Ayo digodho. Wis sisan. Ngono ta. Iki kan dadi grojokan. Lho, beres. Wong lanang yamene diarep-arep kaya mangan kok iso durung mulih-mulih blakrak nganti ae iki mang lho sama ning kok jane ngaco keluargaku lho bojoku masih elok ngono gak tau dadu cak medok kok iso tangga nek gak seneng mbok jane ngomong kaya ngono cak aku iki urip ambek bojoku iku ya gak diluk. Walah, sampean gak ketok aku ta, Bu? Yo tak maju ta, Bu.
Lho. Tekan ndi sampean? Ya biasa teko klobok. Ora. Kok iso teko kolobok iku lho. Ora ngacak ro. Kurang ayu ta aku karo kamu. Nayu-nayu. Kurang nego nrimo awakmu. Nek bojo aku kaya ngene, gedhe ya oleh, dukur ya oleh. Iya. Gelunganku kurang gedhe. Ya, gembolamu sing kano. Ya iki kok mlayu ngomong sing enak. Sapa sing gak iso mencolot? Iki lu gak iso mencolot tapi nyelengkrik. Wong lanang. Gak ngerti nek dieman karo wong wedok. Oh, ya aja ngomong ngono, Dek. Nang awakmu yang ini teko klobok. Ini ki garane aku penyakitan awakmu teko klobok. Aku teko klubuk malu kontrol iki ora gagare arek iku. Iki ana. Lho jarene lan ditutup sih. Lho tak delok klubuk jare ditutup. Kok awakmu klobok ditutup? Wong awakmu pintere wong sak Jombang Ya iya. Ditutup ngarep awakmu liwat buri. Lah katene pokoke penting. Ya apa ditutup mari liwat buri. Wong butuhe nyelengkrik ae. Kok bengi wis aja atik turu ambek aku. Lah masih gak turu ambek awakmu ya gak apa-apa. Wong kon angel turonane kumpul-kumpulane. Mosok Angel apa? Lah kon nek turu apa, Bu? wong angel ya apa ke apa jare? Kok dene turu mengkurep kene tak selongket melumah mengkurep maneh. Melumah mengkurep maneh. Aku tak gak mentel nek ketok wong jengking. Arek-arek. Apa sih? Kon melumah ora tak sogrok bongkotan kon. Masalah koyo ngene iki mbok aja diomong-omongno karo wong kene. Enggak, Dik. Aku Kebiasaanku turu mengkurep mbok ya aja diudal kok kene. Aku sedeng kebelet ngenteni mulumahe kapan. Sama nang kula Bu mangke jam piro, Cak? Halang aku aku lho gak lapo-lapo tak delok-delok. Alah, mandel awakmu nek gak lapo-lapo. Bengi-bengi cocotmu lho setopon so banter-banter. Wong mbah lu katiro kan mecetat iki. Ngomong kalem wong wedok ngomong sok kasare glani kon iki. Wong awakmu lho, ngerti yo ya iki jam piro? Ya jam 12 kon paling setengah sing. Olehku ngedemno sego jam 7, Cak. Lho, lah kepanasan. Nah nek panas. Apa, Cak? Lho yo gak ngono saking cintaku nang bojoku, Cak tak demno segone ke jam 7. Lah yo anjene. Lah. Dah, apa? Rumah. Ayo berarti keliru. Kon gak rumeke. Garapane sing apik, Jo. Nek wong elek tapi garapane gethu. Manggakno. Jo. Iku ngono cek arek, ora usah dilebokno ati. Yo gak wong arek pengalamane nang pira. Wong awak dhewe suwi. Wong aku wis widak papan tek wong 7 mbok 8. Saiki wis jam 12. Yo ya mangan. Wayahe mangan. Yo. Yo mangan. Mangan awak. Nganggo piring. Gak tempe. Ya apa sih sampean niku? Kon iki wong jenenge wong mangan kok mbek piring ngono lho, kok iso mbek tempe. Yo piring. Ya lu piring ora ya. takon. Lah iya mbek Piring piring. kayak piring arek. Piring. Ate sendok. Gak sekrop. Iki sing temen kok ditakon wong Dia wedok. mbek piring mbek mangan ya sendok ngono kok iso masak. Iku. Ya iki sing gare aku kena darah mineral. Cak. Adik disoki dodo. Gak uyuh ana wis padha. Iya. Ndikane mangan. Iki lho, ambek iki herek-hereken. Cak. Mari tak soki dodo. Yo. Adik kayak sambel lah, Cak. Gak teplon setenpet ta wis. Kok setempat sih, Cak? Aku iki krenek-krenek. Iya tapi aja masalah ono wong dadi bojo pirang-pirang puluh taun. Saiki cek ben enak jangan soto. Dikei diteplok sambel, diuwur-uwuri brambang aja. Gak ur-urono pines sak wis. Ya mesti brambang ngono lho rek. Kok iso dienak-enakno karo wong wedok. Ya diburu. Adik kerupuk aja. Gak ada goleng ah wis. Kepingin lambe mledeng. Ya gak ngono gitu nek mangan kerupuk ya kerupuk ngono ya takon. Ada kerupuk ah. Yo sakit.
Teng sesaman iki nek wong dikrenek-krenek karo wedok iso. Aku wis ngono yo gak mentolo aku. Arek-arek. Kok kaya ngono lho, Rek. Apane? Kates mulai lari. Yo biasae niku mangan. Lah iya nang mangan kono. Yo aku tak mangan sih. Sampai tak ndolek rokok. Lho. Pernah iku nek gedene gak sepiro dawane, Bro. Wis ndak mangan aja ngrungokno tangga iku gone selak umes. Yo aku tak mangan sih yo. Ya, dolek rokok iku ya ngono aja nek ngompar mampir. Ya. Kok nek ana sulian nang ngarep mbok jak omong lali mulai maneh kaya nang klobok maneh. Iya, saiki wajah nyeklak. Jonge. Wis gak usah budal nek ngono. Yo Dik, aku tak mangan tuh mandi tuku rokok diluk nek lho. Iya, nang mulai. Awakmu wis aku gak ada Dik. Kok sawangane apa tuh mburi? Kok sare aku Cak. iki kan. Kok sik ta? Aku nek ndek prendan kudu tak eker-ekerai iku. Masih yo talah sampean gak ganteng. Nek awak dhewe iku ya apa ya Cak ya? Senenge iku seneng ora mergo dijodhokno karo wong tuwa Cak. Iya. Awak dhewe iku seneng karepe awak dhewe. Iya, atik garapane enak yo. Heh? Garap aku enak. Garap apa? Yo garap sawah iki yo ngono. Sawah di babat ucukute ketowel. Tak babat mbak ciloret lo gak makan. Lah mbak silet kok gampang rata. Sawah nondi? Ini sawah iku. Ukun masa mene lho sawah ya. Namangan. Mangan sih. Iya. Sambung ngapa kok? Nek mlaku mbok yo ngadeg apa, Cak? Disana wong kene iki lho, Cak. Angkene iki biyen gawene ketiga rek mulane dadi 3 merapat. Kurang banyu. Kok iso gak gelem ngadeg blas? Awas, hati-hati. Balik kok. Sampeyan niku ya aja kaya ngono. Masih elek apa bojoku nek aku tresno. Aja dielek-elekno mbah menceng bapak to iku. Tresno dhewe Cak. Lho, nek kluruke jago nek esuk lak isok sih Cak. Senajane wong wis tuwek Cak, iku kerja koloro karo aku. Kok iso ngono kok tuku rokok nang gak mulai-mulai. Aku arep-arep nang kok. Loh, monggo. Loh, mengke riyen kula mboten gadah yatra cilik nek amen san bali mawon. Loh, mboten ngamen. Mboten ngamen kok. Sampeyan mendayo mrene iki. Nggih, kula asline kan kunjungan kali Cak Conge. Heh? Cak Conge. Semayan. Nggih. Lah sampeyan iki apane Cak Conge? Kula Heeh. gendane sing klubuk. Gendakane klobok. Waduh. Iki manconge anjene teko klobok. Lah ngeten lho kok. Terus napa bojone niku pun pecah. Apa? Bojone pun pecah. Oh, Lah kula rencanane kan dirabi kula. awakmu kate dirabi conge. Nggih. Bojone wis malah ngeten mati. makasih. Terus makasih ngeten. Dolen nang omahku. Ana wong wedok iku babuku. Babu. Buruh. Bule, borone bule. Lah kula nggih. Kula nggih Mbok aja ngene ngene kaya wong keroken ae ngomong sing biasa. Motor keroken. Kok saya Iya, aku borone conge. Lah nggih, arek kula wau bae conge durung ono nggih kula gen dijuk kamar ngoten terus. Awakmu golek kamare conge ngono ta? Nggih, kamar conge sing bumi. Kula kan asline pun kebelet ngoten. Kok ceklani ning ado-ado teko klobok tibake kaya ngene. Iya. Kok Awakmu pegelan, Nduk. pegel mbok lah aku monggo Awakmu golek kamare conge. kamar conge. Sing nok mburi dhewe. Buri dhewe. Heeh, cet sing abang. Oh cetak apa kok? Heeh. Abang. Lho, conge iku senengane murup. Oh sale murub.
Mati mbok ya. Iya. Kok cek glanine. Aku dibanding-bandingno wong klobok kaya ngono dapurane. Mati kon kok nek muling mangkakno. No omah ono rokok glintiran jare cek pamitan golek rokok kaya awakmu. Apa, Cak? Oh iya. Jelas. Nih. Tenang, Cak. Sampai nek. Bayem rene. Ya jelas dong sayang. Ayem matine. Oleh gayem ya apa wong wis ketemu. Iya. Ayo nang kamar. Nek. Awakmu mah ngomong aku nanti. Loh. Nang gone kuacap. Heh? Nang Nang klobok. Cuma aduh bete aku. ngomong aja celometan karo wong wedok. Ya gak celometan iki aku ngedupete nang orari kok. Kurang sayang apa? Nah, awakmu sayange wis sayang ki Mas aku ya seneng ya cintaku yo 110 mbok 120. Saking sayangku. Kok glanang sih. Dadi Adek wong ngomong Aja kon lho cocok mlebu wanter gane aku lho salah apa sih? Lah iya rono nang ndi? Nek sampean mendem ya kok mang bekakase. Senengane arek ono nek mendem. Aku gawe lho. Aku mendem. Apa? ora usah nyelemur. Bukan celemur. Urusane awak dhewe kok lapa awak nyelentang nang tonggo kono golek bola apa? Ya kan golek bola lho aku lho lapo lho golek pelapa. Ojo ngaco-ngaco kon. Nyelemur kakimu. Golek ya golek. Oh. Lah iya. Tapi yo sawangan. Wis tak sawang lho ayu. Cek blang. Aku mbok bandingkan saiki ngene nyek. Iya. Karen ono kamar buri. Lah lapo aku moro-moro. Loh. Ojen. Awakmu jare duwe tidak. Kere iki lapore kere. Merene untumu. Wis nang kono, nang kono. Rumah samu awakmu tak wong lanang. Aku gak iso golek wong lanang. Tenang. Ya gak ngono. Saling bojo piane mati. Eh, Dari apa teh dirabi? Iya, aku bature, Nduk. Aku bature. Aku bature. Aja ngono lah tak guyu-guyu ngono. ya gak guyu lho untumu lho. Ini kan Ya saking senenge petuk awakmu kok ya nang dirangkon. mbok eling. Eling kakekmu. Yen aku dilorot iku. Ya melorot mantep. Alah tak, kate dirabi aku tak. Ngerabi kono padha mek ngerabi mercon kok. Jange. Awakmu iku lho. Kok buak aku oleh kaya ngono? Aku kan mendem. Aku Aku mendem gak sadar Alah tak. oleh garangan. sak mendem-mendeme awakmu nyek. Kok ya dipikir iki ngono iku. Begagas ya apa? Aku kate ngomong gak ya wedi tu soca. Umpama lah. Aku kok Wis ndang rabi. Dirabi untune ngono. Aku iki lho gak kenal. Kamu ya. awe asine tak ya. Iya. Coban iki mbah pen iki. Batur pen iki. Iya. Ya, bature. Apa-apa Ya gak apa-apa nek kon koyo badak ngono. Wis salah ngek. Sesuk iku dina Jumat, atine nang pengulu wis. Nah, Kon iku mbok lho. Duduk iki lho. Kon aja ancur-ancur kene. Aja ngono lho, Mas. Aku mangko rada eling untune. Cak, Iki lho untuk Mas. iki gak kanca sampean niku ta? Iya ya iki mulane nggodho aku. Lah lha apa lho sampean baca kaya ngono to, Cak? Kan iki hamil pirang wulan, Rek? Karo ngek. Apa
arek kok to. Soal aneh wingi peno jarene gak seneng gumpul aku ambek bokir. Malah susah, malah stres gumpul karo kanca sing jaman biyen. Saiki dhek wis sugih sembarang duwe, bojone ayu rumah tanggane tentrem karo kancane gak seneng. Ojo ngono. Ojo kaya ngono to, Cak. Iki kok jaman Yo biyen. sepurane. Wis sadar. Sadar. Sugih ya sugih, tentrem ya tentrem, ilinga karo kancane ngono lho. Aku ya jelas eling bekakas iki lho. Tapi sadurunge aku yang njaluk sepuro ya Cak ya nek sampean nek kelakuane bojoku koyo ngono aku ya ora ngerti. Heeh. Ya Yo semoga. nek ngono cek gak sida dadi rondo bojoku. Iku jenenge rondo kempling. Rondo kempling. Ya. Terus rondo kempling. Tindak putih Mbak Ayu pada tindak putih Tindak jompong Cak. kadungaren lunga wae ora ditetaki dewean opo ora wedi timbang ngatur kula gelengan kaki Ekleresan Mas alias kebetulan belanja ning kathah rada kabotan yen purun Mas enggal rencangi tekan omah mangke kula Topel wong lagan golek momongan niki blonjo napa Mbak Yu badhe tindakan Ampun gelo Mas sampeyan ampun kuciwa kula rada anyaran ditinggal lunga awang-awang kok blonjo nang pasar bae rawan rondo betiku rapatek penting ning Semarang Mas tuku gelang apa ate-ate aja sumalah yen berada di Neng satu lagi apa sudah? Sampun, waktune sampun dalu, Oh Cak. gitu, sampun. Nggih, nek wis mari. Ijine Eh? kali welas. Iya, iya. Ijine kok ngoten. Iya, gak Kami apa-apa. pun duwe. Iya, ning mall. Iya, Cak. Cak Congek, Cak Bokir, aku Cak Subur, nggih. Nggih, Matur nuwun sanget dhateng Bapak Guru, Pak Sudarwanto, dalah saha Ibu lan sedaya para pamirsa ingkang sami rawuh Pak, wekdal. matur suwun nggih. Nggih, matur nuwun. Lho, ya matur suwun to, Cak. Lah. Ya, mbok menawa awake dhewe makarya bengi iki ana kurang lebihe klodak keladuke omong nyuwun agunge pangapunten sak kata-kata